Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rasulullah bilhudawatan alhamad wa huwalatin kulih wa hukayat alur asyadu ala ala inallah wa asyadu wa asyadu ala muhammadin abduhu wa rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in. Rauh-rauh yang menjawab oleh sini nama ana ya macam kathah macam ger ya amin wa good morning setibar bahasa Indonesia istighfar ke jebule setibar tapi saya kira tanggung jadi urip niku kaya pertandingan jeneng nonton tinju bener nonton tinju kalah-kalah ora kalah-kalah tinju terus nonton bal-balan bal-balan tinju niku anggere kira-kira kalah niku jurusé to kok ngamuk mundur mundur menang kira-kira imbang itu jurusnya bertahan nah kira-kira ada kesempatan menang ini jurusnya apa? Menyerang jadi mundur bertahan nyerang aku harus putus asa kayak ngamuk jenengan rem itu jadi segera-gera kayak pertandingan ekonomi ekonomi itu jenengan kan kadang mundur kadang bertahan kadang kudu apa nyerang kira-kira apik nyerang iki nek arep bodho ya apik bertahan mundur apa nyerang sing diserang ndi lha nek bodho nek apa jenak mundur lak isin tahun ini tulas toples kok saya ini gur 10 ini pun sih mengalami kemerosotan ini ekonomi ini mundur paling bottom harus bertahan nah kuno ini ekonomi apa cuma pingin ekonomi itu kuno pingin ekonomi ini maju nyerang bahwa sendiri oke tetap kudu nyerang jelalah kena nyerang berat kena itu nyerang lagi karena menang-menang anak itu rep mata ni agama ke agama ni tu yo iso mundur iso gurungi ni ni baik berarti bertahan ni yo iso maju alias nyerang pengertian dari generasi ke generasi yang saya ini kak deputi soal imbang ke iki jane nggone dhewe iki secara ekonomi nah didelok ekonomi sing nak agama kare secara ekonomi dibanding wong biyen iki mundur apa bertahan apa nyerang maju nak didelok ekonomi berapa non gur padha biyen apa malah mundur apa luwih maju lebih maju deh berarti cara ekonomi jenengan ini apa? Maju nyerang gitu kenyataannya saya ini omai ya apa-apa dibanding dia rakyatan tambah jadi bener apa-apa lagi terus dia ya orang dia apa-apa sepeda motor randui saya itu sudah duwe sepeda motor sing mau sepeda motore mbuh ra karo karwan saiki wis komplit. Lah biyen nek oke oke lak sebelahan. Ya saiki wis iki artine.
secara ekonomi lebih baik. Agak wong sing durung duwe iko iku secara ekonomi tetep wis luwe apik. Cirine apa? Ana cirine indikasi mboten nuwun bahasane Pak Sarek ya indikasi. Aku bingung tanya warna loro kok wis mung tidur rambut kabeh. Seakan-akan karo sing biasa. Iki ya saiki Pak Sarek arep maju ya mikir ikut sing metu ya ngono. Iki wis dadi titeni ngono. Tantayan dan tak semak-semak kok ora ana. Mulane dengan do ngantuk kabeh langsung ditenteni rambut tua. Dadi saat itu niku mboyo kahanane kaya apa dibanding biyen wis luwih apik sare kono. Saiki nyatane wedo dahar sedina ya iso ping 3. Terus ya wis enjo dahar sego beras. Saiki sego jatah dora gelem. Nyatane beras jatah dadi dijolke. Berarti secara ekonomi wis wis ora normal niki wis maju. Ya wis maju. Kok indikasine nek jadine meneh nak bodon jenenge iso mitir ngomah nang omah-omah iku. Nek do nyogoh niku ora enek sing kira telu. Warna papat ora enek. Tak etung ki paling sithik warna 10 ora 70. Ora Bu. 17. Lah 17 sing saka Pogong 7. Lha nek sengko kacang 05 lho ngen kula dhuwit toples pirang-pirang niku tak delok-delok jebule gugur-gugur Pogong kacang karo gandum atur gronon telu jebule ngopi telu 17 20 secara ekonomi pun maju dari segi pendidikan dusun ngene piyambak iki bertahan, mundur, apa maju? Maju. Lebih maju. Apa bukti ini? Sing lanjut ke sekolah oke, sing lanjut ke mondok oke? Ada. Nah biasanya nak pendidikan lebih maju, otomatis ekonomi ya lebih maju. Ini jadi jurus menyerang. Nah saya agama. Kira-kira agama ini lebih maju. Apa mundur, apa bertahan? Maju. Nah, yang bertahan atau yang maju? Ya, insya Allah maju nih. Insya Allah maju, menyerang. Nah, ini berarti awake dhewe ini karena nyiapke strategi itu bar bodho iki penake mundur, apa bertahan, apa maju. Lho kata, itu. Nak poso ngeten iki alhamdulillah kula niku pun remen. Jane ngeten. Pak Sarek nerangke pombah-mbah karo bapak generasi awake. Jenenge sing paling berperan niku masyarakat. Cara kula barangke asline malah rata. Ning malah jenengan niku. Saiki umpamane jenengan tak jak lak ora gelem ngono tak ya ora maden. Jadi ini yang berhasil jenengan. Nak kula niku mah penurunan. Jadi penurunan nang Semarang ki lak nggah nula ya jan jos kae lak ya to. Nang Semarang nggah nula jos kae. Ning kula seneng delok kene maju. Niki kula kelingan Semarang jejeng biyen kula ampun niku ngantos mriki to sik rene ya. Biyen jam salat libur wong 7 guru patang omah. Terus akhirnya sesak dosa sholat kabeh subuh ngitung kabeh nak poso. Ini kan lumayan poso niku delok sedene ten iki nak kula lho kurang. Jenengan nyangkringin ngono ke gua wis jalan-jalan. Sepatu nih yo ketok api terus wong wedok yo celanane kerusak dengkul bar kaosan gua jalan-jalan lak ketok api nih. Cuma lagi biar permintaan belum. Lah kok saya ini yang ngidul ngaji ini kemajuan ini terus menyerang.
Ndindi nak poso niku isine nak esuk jalan-jalan. Alhamdulillah dene dhewe iso diisi ngeten iki. Niki insyaallah mbah-mbah dhewe enten alam barzah niki nggih do remen, nggih do mesem delok panjenengan ya do esuk niku nyang masjid terus nggih wayah doa kondur niki mbah-mbah ngadhe menape. Sing seneng ora grawe dhewe. Niki. Lah niki ajeng kudu mikir ngoten iki aku iki arep mundur apa bertahan apa nyerah. Nyatane nek cara duit jenengan kerpe pingin apa? Ayo nyerang apa bertahan? Ya, nyerang. Delalah diserang iki kono ku layu seserah aku. Eh, nek wis ngene iki karek nasib lah karek ngono to. Nek wis serang kecekel apa ora urusan kan sing penting aku tuh maju sih. Niku maju sih. Jadi saat ini ngelok awet kok bukan perangitan duit, bukan pedulon, pojok-pojok orang yang omah sing elek, abe-abe iya, abe-abe ini nak kenikmatannya tambah gitu kenikmatannya tambah nak suka awet dora tambah agama dora tambah maju iki so awet itu dilaknat karo Gusti Allah apa mana usah kebayang itu usah keluarga lan teliti wong sak kebayan jebul gurung sak keluarga iku sedulur ta bojo. Gure neng pirang omah sing maune iki ora neng gandeng jeneng karo leluwih wong mriki. Ning mergo terus ora abi entuk tangga ora akhir saiki iki wis sak kebayan. Asing sedo sare ora tak pikir saiki saiki. Wong sak kebayan saiki ora neng sing ras dulur. Lha iki nang ngasek wong sak kebayan niku gampane agama kok ora maju, pas seduluran ora raket, terus gurdomuan. Niki rugine pirang-pirang, ya rugi kon agamane, ya rugi ning kon keluarga. Lah mungkin jenengan wis ngarani sapa? Engko terus gandeng no karo yo ento kae kembane kae. Engko tak gurdene siji to. Iki ndarasa aja munggah niku paling banter iki urutan mbah nomor 10 wis do ketemu kan sedulur sedulur kabeh. Lha iki nek sedulur kabeh kepengin maju kabeh nggon agama, ha sampe nang akhirat ae karep maju. Lah ngono to ya. Akhirat kuwi lak ana sing maju, ana sing ning tengah, ana sing mundur nyang neraka lak ngono to. Hasil bertahan di manzilah dengan manzilatain yang swarga ora ora nyada yang teroko ora wani niki kelompok ngeten iki ngeten lha kadhe gelem maju ngeten carane maju piye ya kok bar bodho niku piye carane musolane kok ayahku ya lumayan rasa gawe terlalu meriah sih kalau kok ini mumpam paling betul lumayan nah emang musrah kok ngasih orang adam subuh ini gimana tuh kita ini lagi masalah orang adam ini sak kebel lah kok kasih ngejok jadi tadi ini musolahnya pitu gitu musolah pitu mejiji berarti sobar butuh di sabun subuh sing adam ya wolonggol wolonggol paling ora ki adzan tok sik kaya. Apa tuh? Luna saiki sak desa musolane pitu siji-siji. Kok sing adzan gurung nggon. Lah iki liyane napa kok? Iki berarti ora maju ning apa? Mundur. Iki jenenge setanul apa? Setanul inci bolang kursi kan ngono. Nak setan iso lak aja kok waceket kursi ora mandi. Dan ini mulai no, mungkin ono pertemuan tak bermesjid musola ini lah kudu ni awak dewi ini kudu so nyontoh ni kalau itu kudu lah. Ia carane masjid musola gure dewi niki subuh ora absen. So berbagai mungkin ibu-ibu barangnya subuh so bar betul yo iso kerjane musola sing cedak musola sing cedak masjid niki kita itu so dihabis ni kita ya. Iya kita itu. Wes iso isine wong ngerti wong mulih kok salat, ngerti wong mulih kok di agek mangkat nang tegal. Ngono iki dibayangke kepenak ora. Kira-kira penak ora? Iya.
kalau pelanggan ngerem besok ya sarbi agam nih subuh biar nggak lu yuk iya dan itu cerita gini esok-esok mulai ke masjid terus bar ke masjid atau ke musola mulai mungkin gue bintang tehannya panas bawa ya toh terus makan bubung goreng ya seger terus makan tegal berarti kalau harus kita wah ini penak menjuri be enak dunia nyambut gawe iso berarti kono ini ya be mulai ke masjid ke musola berarti ciri ini mlebu swarga lah aku nonton ini ciri ekonomi nyambut gawe ciri yang swargane mulai kok masjid musola penak ora iya ta iya penak ora aku gerak apa no penak ora perkara lakon ora niku se ngono ki penak ora apik ora iya apik lha nek apik ayo dadi oke, jenengan banding kowe karo desa-desa liya ngono kuwi. Ya jane jam 3:30, jam 4 ki akeh wong setuweran yo. Padha-padha nganggo peci. Sing mulai ka musala peci seurut ngene iki, liyane ki ngene iki wis santai sing mulai. Kira-kira ki padha apa beda nek cirine ngono kuwi? Beda. Panjenengane peci ra ngene kabeh. Sarunge di sarungan nek mulai ka musala iki. Neng yo eneng desa-desa ngene iku jam 4:30 esuk iki yo ketok mule ning pejese wis miring ngene iki sarunge dikalo. Lho wis eneng. Iki ngalamate beda, ngalamate beda. Nek pejese mau mengerep ngene sarunge di sarungan iki ngalamate iki suwarga. Ngono. Nek nganggo pejese wis miring, sarune iki kalung. Ngamate apa? Lha iki lho yo entrop donya akhirat kuwi wis main kalah iki lho. Sok digiringan aku lho ngatur. Nah dadi persoalan mundur bertahan apa nyerang. Berlaku kanggo pribadi-pribadi awake dhewe. Kira-kira bar bodho iki awake dhewe niku nah ekonomi kalau yakin nak jadi pinginnya maju nyerah terus ekonomi ini gak agama ini gak bi karena ada isopora itu soki koyo deposo tanggung jam telu setengah gak gue dong ragetan patang rekangan sholat tahajud menunggu ayo nak harbo dulu lah sahur bareng ada yusuf madang mulai nak sing marake njot tangi jam 3 jam setengah 4 kudu madang besok berbodo madang ngono lho carane mulane wong penak nggih kados paturke dek kapan kok kaya kula rokang wardi madang sak wayah-wayah seger ngono nak sing marake semangat salat tahajud ki paling kudu madang yo dirembug sak keluarga kok nek sesuk sahur yo ngono ini ora poso. Bukan sahur. Ngopo dhek sahur? Ben awake dhewe iso salat tahajud. Mbah ibu-ibu kudu pengertian. Nah memang bapak-bapak ki senenge salat tahajud ndadak karo madang karo misalnya ayam goreng. Wis tukok ka ayam goreng. Yo ngono to. Wong ben seneng kok. Engko jam 3 digugah, Pak, Pak ayam gorenge mateng. Ora tangi ambur ni gongar pirungi ngono ni mampu tangi terus sholat tahajud itu kata dia kemana niki jaman saya ni senajan ora langsung wujud dunia neng kemajuan agama niku berpengaruh terhadap nilai ekonomi mboten ekonomi neng nilai ekonomi wis mulai yakin percaya. Tinggal nak guna agama maju, ada ibadah yang maju. Niki secara langsung, niku persoalan ekonomi, pendidikan, sosial. Niki insya Allah ya paringi maju, paringi manfaat penak. Niki keyakinan, neng keyakinan kudu ditumbuh ke cara nengembangnya keyakinan. Wau wakoni aspek syariat.
Soalnya awake dhewe niku nak gur ngendel donga nyuwun sewu ora patek mandi mentale dhewe. Iki kudu ngendelke raga, ngendelke awak. Ojo ndonga sprono sprene ora lak suge-suge mentale. Lah iku to maksude nyambut gawe kudu rada kenteng. Nyambute gawe piye carane? Kantor yo masjid musala kantor sono. Terus pokoke agek mangkat nyebar mangkat nyambut gawe. Nggon ora adil lah ngoten. Anggrek kowe iki wis disuruhkan izin salat nyambut Jumat ngono kae. Lak padha salat Jumat. Ana wis bar salat Jumat wis wasiru fil ardi wis lak do sumebar ana nggon bumi. Golek apa golek apa nami. Lho kan dadi jebule kunci niki apa? Sepenting ibadahe. Bar ibadah lak nyambut gawe. Iku kok Allah jamin napa? Kemakmurane kula jenengan sedulur. Sebab ekonomi niku ora iso dipikir, ora iso ora nalar. Tenan, Mas, niku nek cara kula ora nalar. Nyambut gawe sregep yo mesine hasilnya apa akeh. Sing nyambut gawe ketok gerwe dalede yo lho. Rabuke gur sak-sake jebule malah napa niku? Kebutuh ora cukup, malah rada turah. Turah akhirnya jenengan bingung. Iki pancen tangane adem. Lha nek ora muni kae tangane adem ngono, lek golek nang ndi ngono kae to. Golek sarang nang ndi ngono. Bacal kiai iki jenengan jaluke ngono kuwi kiyene bingung lho niku. Niki ben kula tangine sae ngubur-ubur, kiyene ben ora tani ngono kuwi. Lan ning niki nilai ibadah niku. Awak dhewe nek ibadah niku umat ngerang Insya Allah ekonomi, pendidikan, sosial ini ya melu maju. Nyatane Gusti Allah diculiko Dzul Jalal wal Ikram, pemilik keagungan, pemilik kemuliaan. Nek awake dhewe nyedak karo duweni kemuliaan, duweni keagungan, adimu melu niku. Niku. Mula yo niki kudu dhewe diarani kok ngendi agama wis maju. Dan ini insya Allah bisa jadi contoh. Lagi persoalannya abdi ganti lep mempertahankan. Pertahan uang ini nak mundur gampang. Agama ini nak digawe mundur, ini pun gampang. Tor carane rasa dadak kudu angel-angel. Gaya agama ini mundur ini pun cara kula rasa dadak butuh tahun-tahun. Sesasi ngono iki digi mundur gampang. Carane piye? Kula kerep lunga, ngaji kerep rai, tak undang kriya kerep undang utah. Sesasi. Njajal. Lha ya. Gampang gawe mundur. Gawe maju niku angel. Ekonomi gawe mundur gampang. Gampang. Duitmu genen main wis to. Nang asal maju. Gimain, geuben-uben, halah ngasek sesasi. Pengko setahun kupuh urepmu. Ning nek arep maju, angel. Lho kok. Soale nek maju iku perlu ana usaha, perlu ana ibadah mau, perlu ana doa. Agama nggih ngoten. Arep gawe agama ki maju, iki awake dhewe kudu usaha kudu tenanan. Nak gara gawe mundur sembarang kata gampang. Rumah tangga kepengen tetap tentrem karo kepengen bobrok gampang iki. Gampang bobrok. Pengen bobrok gampang kok. Mbok ne urip iki nak ra dinikmati ya malah rugi yo iki do nikmati golek kesenengan dhewe-dhewe ngono. Aku tak golek kesenengan dhewe, kowe tak bebaske golek kesenengan dhewe. Balakono-ono. Rang-rangnya rabu berah itu baru ya anaknya kenapa pak? Alale urip yung ini di telak jentak tak tiba-tiba podole apa tongang tangan yang masjid karo mending tongang tangan nak karo ngobi gini enak tunggu anakku itu orang ngasih sesasi remuk gampang gawe rusak, gawe bobrok jam semua hal lu gampang. Ini harus mempertahankan ini luwe. Lho nyatane, ang poso ngeten iki arep mempertahankan oke padha kan.
Ayo wong wedok semudah ora maca Qur'an. Angel niki butuh keyakinan kuat, butuh keteguhan keimanan. Niku sing sakit kula tangkep niku saking apa jenenge materine Pak Tarik campur-campur jenenge apa? Gaduh-gaduh. Ning sing kula tangkep persoalan mundur, bertahan, apa maju. Senajan kita Pak Sarjo ora mikir ngono yo. Ning arep teng mriku. Arep teng mriku. Anjen wong ki nak ning arep njuk bingung kok gitu. Wis sinau ngono iki begitu nyekel ngono iki. Wah, ngono iki kan. Terus wis ana apa ngomah nyapiki kok aku ngomong aku sedhi. Tekan kene jeneng guyu tok ki sing ning arep bingung lho. Tiga guyur tok ki wis bingung. Raja Pamoson ki kok nyekel mik. Iya, nak jangan meneng wae, kok ya bingung iki aku muni dadah meneng iki jane iki. Ngerti ora? Ning begitu jenengan guyu wae ubur ngono ki sing dengar ya bingung kan. Sing ngeneng kene ilang kabeh. Lah kan topa kok ngono mik desa. Lah gak arep assalamualaikum ngono kok guyu. Iku. Ning niku sedanten niku saya materi niku ampun didelok kok bareng ngalor kok terus nudu terus ngutam ngulung ra karo-karo. Lah nek ngono kadhe kudu iso jupuk titik tengah iki ya nek ditok ngono. Ora apa-apa jeneng sedang pendak esuk yo ra tapi kota kudune to. Sing nerangke sapa lak dhewe arep mujeng lak ngono to. Misal awet kemane cara Mas Nur wit asli kula sing jan dulu sing kapan. Nah, sing paling gampang ngaten. Kula niku wonten masjid ramu demut niku soalé pengerasé ra tek cetha ngono. Gemblendeng ngono. Ning kula yakin awak dhewe pendak esuk teng mriki ngaten iki pengaruh wonten artosipun pengaruh kemajuan teng masyarakat niku wonten. Iki ora jasane sapa-sapa. Iki awake dhewe kabeh. Cara kula sak rencang sing pendak esuk do kula subuh niki jasane iki. Jenengan sing dugi mriki ngrungokke kuwi ya jasane aku. Sing ra ngrungokke jasane ya gedhe. Nyatane sing ngrungokke karo ora gonta-ganti sesuk iki melek iki ngantuk, sesuk iki sing iki ngantuk iki melek iki padha. Kabeh niku kudu bareng-bareng, kabeh kudu gotong royong. Lah iki awake dhewe pendek iso ngateni gotong royong nyang swarga bareng-bareng. Karena orang gotong royong cilaka kabeh. Keselamatan niku lho nggih terlak ten jenengan. Mestine nek cara kula sak rencang jo muni-muni ning ngarepan niku mestine jenengan yo batin-batin yo muga-muga tetep pari sehat. Malah ngono ta nggih. Kula nggih mboten, kula njuk ndongake jenengan, muga-muga do paringe sehat pas wayahe aku muni-muni do mangkat. Ana apar muni-muni reneng sing mangkat kuwi aku wong edan. Mboten kula. Kula nggih ndonga mboten. Dan nak kabeh niku iso guyub ngeten iki insyaallah mengke jenengan sedaya kula sak kabeh sing melu ning kene sok yenjo bareng-bareng yang swarga tentu muga-muga paringi makmur tentrem ayem di dunia wal akhirat amin ya rabbal alamin al fatihah alhamdulillahi nasyhadu wa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولتجنبني جميعا ما استغفرت لك يا سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله